Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bi asrabihi wa a'adda 'alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. La tufarihka at-ta'atu bi annaha barazat minka wafrah biha li annaha barazat minallahi ilaika. Makna globalik, janganlah kamu merasa senang, merasa bahagia karena telah melakukan amal taat kepada Allah. Yang amal taat itu datang dari padamu, tapi senang dan bahagialah bahwa kamu bisa menjalankan ibadah dan taat kepada Allah karena semata-mata semua merupakan pertolongan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Iku mana global ngoten. Para rawuh, para sederek kang mulya. Sedaya jamaah Pondok Beta Tulungagung, koordinator kelompok, ketua kelompok dan imam khususiyah. Lan sedaya jamaah ingkang saged hadir ingkang sang hormati yang kula mulyakaken. Saderenge kula lanjut keterangan hikmah kala wau, monggo kita sareng-sareng ngelahiraken rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala krana dalu punika kita pinaringan panjang umur seger waras. Buat hadir menghadiri acara rutin setiap 1 bulan sekali. Mugi-mugi rangkaian acara mulai awal hingga akhir mangke selalu mendapat ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh, para sedherek kang mulya. Hikmah sing tembe kula waca wau nerangno tentang merasa bahagia, merasa senang. Ojo rumangsa seneng nek awakmu mari nglakoni taat marang Gusti Allah. Awakmu merasa bahwa taatmu itu semata-mata karena daya dan kekuatanmu. Meniku ojo rumangsa seneng nek awakmu mari nglakoni amal taat merasa bahwa itu merupakan daya dan kekuatan.
tapi rumangsa seneng krana awakmu iso nglakoni taat iku semata-mata bantuan pertolongan dari Allah semata kepadamu. Merasa bunga niku ana warna telu. Sing pertama iki bungae wong awam. Bungae kelas dasar. Kelas dasar ngeten bungae. Merasa nek paring nglakoni amal napa mawon. Amal apik-apik sembarang niku merasa seneng, bunga bahagia. Krana arep oleh ganjaran, arep oleh ganjaran tur mlebu swarga. Lan wong niki ketika nglakoni amal elek merasa wedi marang nerakane Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan itu keliwat, mesti keliwat di kelas dasar, kelas abid. Kelas abidin pun mestine pun kelewatan. Adapun ingkang rawuh dalu niki terkait masalah thariqah. Wong thariqah apapun berarti niku sajane mestine niku sampun kelas menengah. Kelas menengah menuju kelas atas. Adapun yang kedua, ki seneng rumangsa seneng. Ana wong rumangsa seneng yo bunga. Krana apa? Krana mari nglakoni taat. Merasa bahwa taat iku saka awake dhewe. Terus wong iku kepingin dengan taat kala wau kepingin tambah taat tambah parek dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Iki kelasé murid. Murid iki sajane kudu ditingkatno. Nang dhukure yaiku kelas arif. Kelas arifin ampun delok ngisore. Nek urusan akhirat aja nyawa ngisor. Tapi ndangak nyawa mendhukur. Deloken dhukur. Curi baratane sekolah. Nek arek SD mestine delok dhukure tamat SD terusno SMP. Tamat SMP delok dhukure arek SMA. Sak teruse. Ojo delok sak ngisore. Wong arek tamat SD bunga seneng buangga krana ndelok ngisore. Arek TK niku keliru. Gak ana critane wong tamat SD terus nerusno TK. Mboten ngeten. Mesti munggah napa SMP, MTS sak teruse. Kuwi berarti arek sekolah teng donya niki urusan duniawi. Tapi nek sekolah akhirat para rawuh para sederek. Nek kula eling sekolah akhirat. Kula eling dawuh Bunyai.
terkait masalah dharma, termasuk pisarone Solo, biaya Solo, wape kok bayar kabeh. Surup 10 dino yo bayar, 20 dino bayar, 40 dino bayar kabeh. Nah, sampai waktu niku bunyi ngeten. Wong sekolah formal lae ana bayar, kuliah bayar, sekolah bayar. Iku sekolah dunia, iki ngono sekolah akhirat. Bayar itu mboten kudu, nek mampu nek duwe bayar. Nek gak duwe yo gak usah bayar kok gak duwe. Nah, niku cara teng Pondok Wetan niku Semarang bayar iku krana sekolah akhirat. Jangan mahari bayar ono mahar. Wong wisuda wae ono biayane normale iki wisuda nopo akhirat. Wisuda dunya man butuh biaya, niki wisuda akhirat. Jadi wong sing saben bayat thariqah niku wong sing wisuda kalih guru kalih mursyid. Nah, terkait masalah murid kula, nek enten dawuh kun aliman, dadi wong sing alim, wong sing pintar. Dadi wong sing alim, wong sing pinter. Nek iso, nek gak iso, ya muta'aliman, wong sing gelem belajar. Nek gelem belajar kok gak iso, ya ngisore. Al-mustami wong sing ngrungokno dawuh-dawuh. Ngrungokno dawuh-dawuh gak kok berpisan. Au muhibban yo demen seneng ambek para ulama, para kiai. Nah, terkait kun aliman iki para rawuh, para sederek, dadi wong sing alim. Ternyata ya dadi wong alim tok niki mboten cukup. Awane muta'aliman, alim tok mboten cukup. Lah sing dikarno ye mursyid niku ngeten. Alim niku alim plus. Lah plus ini sing longko. Lah kula embut dawuh ye mursyid waktu niku nyinggung Ye Abdul Wahid Grobogan. Nyinggung Romo Yai Jamal Bisingku. Kula nang piyabat niku. Kula nang piyabat. Pancen menurut kabar, Ya Abdul Wahid itu alimnya luar biasa. Saking alimnya kalau wau, niki sampai waktu niku mboten gelem mlebu thariqah, gak gelem mlebu thariqah. Begitu diceritani Romo Abdul Jalil, piyambake niki gadah mundane. Aku gelem mlebu thariqah, aku percaya ambek waliane Romo Jalil. Tur pantes dadi mursyid nek pancen memenuhi syarat sing tak apa? Syarat sing menurut aku. Jadi ceritanya ngoten. Dia terbasul masalah macam-macam niku sampai jawaban nang kitab nopo niki sumerap. Tan kitab niki halaman sekian apa? Saking pintere. Pun niki cerita.
Dari cerita waktu niku ngugemi dawuh salah satu syarat mursyid kamil muayyadu min binuril basyirah. Atine niki nyambung kalian Allah Subhanahu wa taala. Artinya bisa membaca apa yang ada di hati seorang izin Allah Subhanahu wa taala. Lah waktu niku takok rasane ati. Nek pancen Romawi iki wali pantes dari mursyid, aku takok iso jawab. Padahal jawabannya gak ono kitab apapun, gak ono jawaban. Jajar. Yo alim ngoten niku, jajar. Wali dijajar, kuwi wali tempat agak. Takone ngeten. Nek jawabane yejar kuna kita kono agak percaya, nek yejar iki seorang wali turut mursyid gak percaya. Napa takone? Hukume wong wudu telanjang bulat niku yo napa hukume? Di dalam kitab apapun niku mboten ana jawabane. Nah ku rasane ati tok takok tapi rasane ati. Tengah jenenge Romo ya jawab ternyata dijawab. Nawa jawabannya? Jawabannya makruh. Nawa jawabannya makruh. Lah begitu dijawab kok makruh, padahal takok rasanya hati. Kok lepas langsung yang pun yakin percaya nek Romaijal niku seorang wali dan seorang mursyid yang kamil mukamil. Langsung ngaku dadi muridé ya dibiat dadi muridé. Wong alim iki ngoten niku. Dadi nek musuh para wali itu dites cek. Termasuk Romo Yejaman. Yejaman iki ngoten ngetes Yejaman. Jajar cocok agak ambil syaratnya mursyid ngoten. Jajar. Nah, gesok alim Romo Yai Abdul Wahid Grobogan. Sing alim kados Romo Yai Jamal. Panjen berangkat dari syariat. Alim luar biasa. Krono merguru ditambah ngelakoni torikoh. Dilakoni secara amaliyah datang peta belum aku. Ku tadi alim plus, loh matematikul alim plus itu. Ini alim kok akeh tunggale, akeh tunggale. Termasuk Kiai Jamal, Yon Sewu, cara ulama Kiai sak tamak beras ku alim kabeh, alim kabeh. Tapi Kiai Jamal nopo alim plus, ada plus. Nah, aku sing gawe pas iku peta tulung aku. Ngoten. Termasuk Romo Abdul Wahid alim. Krono dadi murid tulung dadi alim plus. Niki cerita. Satu ketika ada konco. Ki konco kula. Asli Bojonegoro. Duwe anak iki kecile pun indra nami main. Awas cilik. Jadi waktu dites sampai bapaknya. Lah teng kalender berlaku kuatahku kiai juga jajan langsung takon enak. Yaisane kae iki sing paling bening atine endi sing paling bening? Arek cilik sing lugu kula wong ngecek TK. Langsung nduding niki lho sing bening niki lho sing paling bening.
Dadi sing paling bening. Takona pundi kiai sing paling bening atine. Lho tinggal sing dudu gurune bapak. Kalau guru bapak enten teng mriku badhe nuti. Sing dudu malah Romo Yai Jamaluddin. Nah, dipati napa? Iku jenenge nggih alim plus. Kiai-kiai kabeh alim kabeh. Tapi jamu alim plus-pluse terus aku melola. Pun para rawuh, para jeder. Nah niku wau kula panjenengan menawi saged dadi wong alim nek iso. Nek gak iso dadi wong sing mutalim, wong sing belajar. Lah sing rawuh kabeh ning kula yakin bah niku alim, bah muta'alim, bah mustami'an, bah muhibban. Nek gabung ambek thariqah syadidiyah tulung aku. Berarti alim plus muta'alim plus mustami plus ana proses kabeh. Jadi niki sing perlu panjenengan syukuri alhamdulillahirabbil alamin. Lah seneng sing model ngaten niki aja rumangsa bahwa kabeh niki karena daya dan kekuatan kita sendiri, kabeh merupakan pertolongan dan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Anugerah kabeh. Anugerah niku gak iso dijaluk. Gak iso dijaluk. Pemberian langsung dari Allah, gak ada yang jaluk, tapi langsung diparingi. Malah kitab Duratus Salikin pun ada jelas tulisannya. Di satu ketika waktu tahun 2025 kalau ini, dia putar tahun ini. Ada temu alumni, temu sama beras. Khususnya alumni Pondok Kulon. Ada salah satu murid di konjoku takok ngeten, karpe takok ngeten. Cak, coro sampai jono apa? Alumni sing sepuh nih dulu. Rata-rata boten tolong aku, boten peta tolong aku. Yo napa yo diarahkan cek gelem tolong aku. Ngoten. Takoni ngoten adik kula. Kula jangan dan karep sampean apik pol. Sip. Apik, tapi iki sing perlu sampeyan ngerti. Masalah keyakinan tidak boleh dipaksakan. Itu siji. Kedua, murid thariqah syadidiyah zaman awal ke zaman awal Abi Hasan Asy'aridi sampai dino kiamat tertulis temu kitab Duratus Salikin iku wis ana tulisane kabeh. Bisa tulisane kabeh. Artine napa? Mbok sampean arahno kayak partian sing model yo opo nek gak tulisane gak iso. Tanpa diarahkan, tanpa diberi pengertian sekalipun nek ajaran tulisannya moro-moro dhewe otomatis. Nah, contoh kulo dhewe. Kulo tahun 93 nggih. Sing ngenalno sariyane Yai Mustaqim niku. Niku kanca kula asli tulung aku. Asli tulung aku dicetak sareng kula. Pun dise cerita tahun 96 kula resmi dadi murid Pondok Peta. Lah kanca kula sing ngejak kula wau sing asli tulung keatur di Pondok Peta sampai detik niki dereng gabung ke Pondok Peta. Gini ku secara fisik ide telung aku lah kulo cara fisik wah
ado wong Sumatera kan ado. Tapi ora ono tulisane. Yo moro-moro dhewe otomatis. Nah niku artine ngoten niku gak oleh dipaksakan, dikai wawasan, pengertian gak usah. Artinya apa? Yo jano ae. Sing ngalor sing ngalor, ngidul sing ngidul, wis terserah. Sing penting dadi wong sing bener, aja sampe melenceng saka Nahdlatul Ulama wis ngono ae. Bah koreko apa ae cek dilakoni. Sing penting sing prinsip aja sampe melenceng saka Nahdlatul Ulama. Itu sesuai kalian sumpah almarhum Abdul Wahab Hasbullah. Pokoknya santri-santri tambah beras kabeh tak dongakno ilmune manfaat barokah kabeh. Tapi ono syarate nek nang masyarakat kudu mengibarkan bendera Nahdlatul Ulama. Ada nyelentang sok NU tak dongano sambar berdek. Gua hak tuane mata. Nek teng masyarakat tetep mengibarkan ugemi Nahdlatul Ulama didongano ilmune manfaat barokah. Tapi ada nyelentang sok NU didongano napa sambar bledek. Kudune tawahab ngoten. Pun para rawuh para sedherek, pun itu tingkatan yang kedua, tingkatan murid. Nah, ini murid meningkat tingkatan yang atas, yaitu tingkatan arif. Yo napa? Nek kanggo arif niki merasa bunga-bunga sing yo napa? Bunga wong arif niku ngeten para rawuh para sedherek. Nah, seneng bunga-bunga bahagia mari nglakoni taat termasuk mari nglakoni khususiyah, mari wiridan, mari ngaji, mari maca Quran, sholawat, bunga seneng. Tapi bunga wau krana napa? Bunga iku krana aku diparingi pitulung kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Wis kudu ngono. Ojo sampai merasa bahwa ini dari daya dan kekuatan saya sendiri, tapi kabeh sing tak lakoni iki semata-mata pertolongan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Iku namine al-inabah. Tata kramane nek mari nglakoni taat apapun yang diamalkan kudu al-inabah. Kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, artinya semua datang dari Allah, semua pertolongan datang dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Buat bekadan ingkang waket kula aturaken kula kabeh sing rawuh iki nggih macem-macem enten sing sambut beat, derek boten masalah, boten napa-napa. Kabeh muga-muga napa sing dadi maksud panjenengan sing sae kepingin dari murid-murid mereka bakal keturutan kabeh. Sing durung beat gak usah khawatir, gak usah cilik ati. Kok sampai sedo nyon sewu kok durung beat gak usah khawatir. Iku sampean bakal diakoni dari murid tulung aku nek wis sedo. Namun sedo. Lah nek durung sedo kok diakui alhamdulillah rabbil alamin. Itu semua merupakan anugerah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi semua durung beat kau sedo, kau usah khawatir. Iku meneh sampe dibeat sawise sedo. Pun katen mongkoten kudalan mafati amin ya rabbal alamin. Rabbi fa'ana
ببركاتهم ودنا الحسنى بحرمتهم وأمنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن ربي فانفعنا ببركاتهم ودنا الحسنى بحرمتهم وأمنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أستودعك ما علمتني فرددت إلي عند حاجة إليه ولا تنسنه يا رب العالمين. اللهم إني أستودعك ما علمتني فرددت إلي عند حاجة إليه ولا تنسنه يا رب العالمين. اللهم إني أستودعك ما علمتني فرددت إلي عند حاجة إليه ولا تنسنه يا رب العالمين. الفاتحة. Bekatan matur nuwun anjun agunge pangapunten. Allah mafi menawi tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.